Ya ampun, gue nggak tahu lah. Ya ampun. Wanggo bang karene. Hah? Ini ngomong karene. Dari jam 5. Ya jam 5 tas le motor aku. Terus pira? Wis ya. Uang jam 5. Wis to jam 5 siang. Telat bis itu. Jadi lain nang ngebel. Wong wis ya kopong ten segala. Timban mau ngacak le ya. Wong ngenteni biji. Ulung cara numpak ke bujut. Aku nandang periksa no junjungan anu yo nang nimam. Nang niki lho. Niki dipati. Lah iya metu dalanan kira pedung peteng saya. Panas. Pedung peteng kok. Aku lali jawangan.